Mangkane asli Bu, kula nate maca kitab jenenge Adabud Dunya Waddin. Niku ana keterangan wong lanang rupane elek, kok ngerabi wong wedok ayu niku hukume makruh. Soalnya apa? Ganggu lingkungan. Sampai ngerusak pemandangan. Yo ngaget-ngageti wong barang ngono. Ngaget-ngageti wong. Lho Nduk, kok wis tekan kene, Nduk? Nggih, Bek, kula pun dugi ket wau. Lah karo sapa, Nduk? Kalih bojo kula. Lho endi bojomu, Nduk? Lah niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok oleh ingon-ingon kaya ngene iki nemu nondi ngono. Nah terus wong-wong lek ndonga ya ora patek apik, nek ndonga ya kuwi sing lanang mati aku ya gelem genteni ngono. Ya mbah genane wis lara nemen kok ora sida mati. Sing lomo nggih. Sing lomo nggih. Nah, lomo kuwi ora gampang, Bu. Mulane wong lomo iki butuh kesabaran. Lho apa hubungane lomo karo kesabaran? Ngeten. Wong diapiki urung karuan bales apik. Betul? Astagfirullah, ora semangat blas kok. Wong diapiki kuwi urung karuan bales apik. Soale masyarakat ten pundi mawon kuwi ana telung macem termasuk wong sumber sari. Oh iya, sumber beras. Kurane keingi aku bar ke sumber sari kok. Menengo. Masyarakat iki nyandi wae iki ana telung macem. Pertama, ana sing sabiqum bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan. Nek diapiki balese luweh apik, nek diwenehi balese luweh akeh. Nomor loro ana sing muqtasid, sedengan, tengah-tengah. Iki wong sing bales padha, bar ditulung ya bales nulung, bar dibantu ya bales bantu. Niki muqtasid jenenge, balese padha. Nomor telu ana wong sing zalimun li nafsih, nek diapiki balese luwih sithik utawa babar pisan ora bales utawa balese elek. Ini yang membutuhkan kesabaran ekstra. Ibu bapak para jamaah, paling kepenak niku hubungan karo wong sing bales luweh akeh. Sabiqum bil khairati biidznillah, diparingi sithik balese akeh, diapiki balese luweh apik. Contone wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwa ku nek bar diparingi anak, kira-kira balese langkung kedhik napa langkung kathah? Langkung kathah. Wong tuwa ki nek ning anak balese luwih akeh. Mbah. Kula sering damel contoh, anak merantau ning Jakarta, sukses dadi wong sugih, wayah bodo lebaran mudik pulang kampung ning Banyuwangi. Marani ibuke, paling-paling anak nggawa apa? Gula 2 kilo, minyak goreng 2 kilo, ambek roti kaleng sing tanggung. Kuwi wae segele wis dibuka dijukuk wafere. Karo duit 200.000 diwadahi amplop. Engko diwenehne ibuke, tekan omahe ibuke dimasakne, dibelehne pitik, ditukokne sate, ditukokne buah-buah macem-macem. Iki ibune wis tekor lho. Engko balik ning Jakarta, anak pitu disangoni kabeh 100.000, 700 lho, torok 500. Nggawa mobil balik Jakarta kebek bagasine mobil. Beras sak ketane digawakne, klopo sak degane digawakne. Ya Allah, pitik sak kandange lho digawa. Anakan kucing yo digawa ambek anake. Isik kamot blesekne, isik kamot blesekne, kabeh digawa. Bareng anake wis bali Jakarta, ibuke lenger-lenger, alhamdulillah rampoke wis minggat ngono. Mulane sak lawase anak ora bakal iso bales budine wong tuwa. Apa maneh ibu? Tak baleni, sak lawase lawas anak ora bakal iso bales budine wong tuwa. Wong tuwa ngrumat anak iki sing diarep-arep uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tuane kan ming karo ngenteni matine. Senenge wong tuwa ning anak sak klopo, senenge anak ning wong tuwa mek sak upa.
sak gede-gedene upa ora ngarah ngalahno klapa walaupun kopone kecentet. Lebih-lebih wong tua wadon sing jenenge ibu perjuangane ning anak Masya Allah. Mulane pantes sampai ana lagune kasih ibu tak terhingga sepanjang. Bener kuwi, ibu niku hanya memberi tak harap. Betul, ibu ke anak hanya memberi, sama sekali nggak harap kembali, nggak harap diberi. Betul itu. Ibu mulane pantes lek